Kakang Bokayu. Nah, membengili wis malam pitulasan ya. Alhamdulillah nyori kepada sing puasa wis pitulas dina. Meneh nurasane wis kangen karo empan-empan sing paling enak nang dunya. Senajan puasa ora kelalen karo empan sing marai semangat urip. Apa kue rese kluban karo sambel. Pol aring nikmat. Wis pol aring suwene nyong ora nyapari kapada. Mergane awake nyong pol aring lesune. Entes nunggoni anake nyong nang rumah sakit. Dadine sing wis pada kangen nyong upload konten yang ngapuram banget ya. Nek kena jaluk mono ya awak sehat kabeh bisa dilakoni. Ding jenenge bae menungsa anak kalane yang ngelu ya orang ngapa-ngapa. Nah, kie klubane sing semadan alum wis ijo lotro kayang kono. Wis lah sing lesu-lesu wingi wis porah men lesu siki tomboni. Muga-muga mangan kayang kene marake dadi pikirane padang. Klubane kluban guduk jur karo sambel, gadukane ya karo resik goreng jur karo iki apa iki? Ya karo pete sedengan betika. Wis sembarang kayang kono mayo madang bae madang. Genah siki lombok aki larang meneh aki ora duwe lombok ya nganggo sambel sasetan bahan. Nyentong segasing akeh njur karo delai rese. Karo tempe kemul, karo sambel karo pete njur karo klubane. Sing ora doyan empan desa paling nikmat ki skip ujar-ujare nyong empan sing kayang kene sing mare sehat nggo awake nyong. Meneh jenek menune kayang kene aring madang sekoleh temenanan. Apari kapada sing seneng ora kepengin apa ya? Nek nyong menu ya empan kayang kene wis dadi impen-impenan temenan ka. Timbangane karo iwak diler ya enak karo kiyene. Apa mending kak sing madang segat jogong ngono ya. Jan temenan madep semungkem diceluk nambe ora klenggut mesti. Wis ora peduli jejere ana apa ngono. Sing penting wis madang umbar-umbaran. Kowe deleng sing madang miplik bae apa ya ora kepengin lah jen nikmat mbeti yakin. Nah, ki karo madang kayang kene karo bayangna mengko nyong genti kluban apa maning. Wis sing pada puasa ngesuk muga-muga ya aja weruh kiye bikin ora kepinginan. Barang kepingin ya gas tiru njur nyong tak bareng.